pengajian nuzul Quran itu mesti ana ing wulan Ramadan. Dadi ora ana sak njabane wulan Ramadan kok ana nuzul Quran niku durung tau tumon. Ngeten nggih? Lah piye carane awake dhewe memperingati nuzul Quran? Apa ya mur cukup pengajian ngeten iki tok diundangke balik apik kados kula ngeten iki. Mboten ta nggih? Tapi bagaimana kita ini menyelamatkan Al-Qur'an, Pak? Al-Qur'an aja mur kanggo simbol-simbol mistis tok. Contoh, Al-Qur'an mur dienggo simbol mas kawin. Enten to nggih? Saya terima nikahnya Fulan binti Fulan dengan mas kawin seperangkat alat sholat dan Al-Qur'an dibayar tunai. Lah kuwi nggo apa? Nggih. Karena tidak sedikit Bapak Ibu sing kuwi mur kanggo simbol saja bar kuwi ya ora dienggo. Malah keporo malah ora salat ya ana. Nggih mboten? Lah mula sok ben ki nek ibu-ibu terutama nek di anak wedok mas kawin aja seperangkat salat utawa Al-Qur'an liyane motor ngono. Wis genah ana manfaate. Nmax apa omah ngono. Nggih. Bukan tidak boleh, tapi dari segi mau lho. Ngecak kini mau lho, Pak. Nek ra iso kan malah gimana mungkin, Pak? Karena tanggung jawabnya besar. Masuk. Yang kedua, mur dienggo simbol-simbol sumpah jabatan. Nggih. Wah, gayane demi Allah. Saya berjanji. Walah, malah pertalite dioplos ku lho. Lak trondolo to niku. Lah gunane apa ki mau disumpah jabatan mau? Lho angger niku keloro-loro ra trimo aku. Nek liyane ra apa-apa. Nek iki jan aku tenan, Pak. Kula soalé menang yo, Pak. Nang pom bensin tuku kowe ora etuk. Loro-loro. Kene tuku ra etuk tibake kono dioplos ora trondolo ngono kuwi. Nggih napa mboten? Kowe pomone etuk kon ngombe sisan bae. Naudzubillah min dari saking emosina awake wong cilik lak ngoten ta Bu nggih. Kita sudah berusaha manut dikon piye-piye manut mundak manut ngene manut nggih napa mboten? Sembako mundak manut ya kok ya lengoe dikurangi takerane. Ayo guys, tenan to Pak. Minyak kita durung beras, nek jenengan tuku beras kemasan mang timbang Bude mesti ora genep. Yakin. Awak diki salahe apa to jan? Nggih napa mboten? Pengen pajak pingine tertib. Oh, syaratnya sak tekluk encung. Nek ra nembak ra wis lah ya trondolo to niku. Kita tuh harus bagaimana coba? Gawe SIM yo ngono, praktek ra iso-iso. Bandang polisine kon praktek yo ra iso. Iki asline karepe piye to iki? Niku lho kula nonton ngen TikTok lho, Pak. Kapolres enten to? Endi? Mau ra omong sih. Sendi. Ambil putih. Ampun deh. Mau ngomong sih lho. Ngapunten nggih Pak, nggih saestu nggih. Kula mau dereng dikandani panitia. Wah, aku kok ditembak ndasku nang iku. Ampun dikandake nggih Pak nggih. Niki khusus kita intern ngoten nggih. Anu Mas tolong syutingane aja dipedhot lho Mas. Anu ya Mas ya aja dipedhot ya Mas tulis. Kok nek ngupload ning YouTube ku aku dicekel tenan lho. Anakku cilik-cilik lho. Nggih wong ya soalé kula niku nggih ngapunten nggih Pak Polisi nggih. Niki namung cita mawon. Kula niku nggih bar ngeterke anak kula golek. Nek niki mboten nek niki sae niki. Ana polisi kok gelem pengajian ki sampe.
Panitia kok ya ora ono sing ngandani setan. Sing nomor 3, Al-Qur'an mur dinggo simbol angger ana wong digawe. Dikekke ngendi? Dikekke nggon kotak sumbangan. Betul. Nggo tolak balak ken radi colong tuyul. Rumangsamu dhewe saiki pekok-pekok. Duh yo sakniki niku pinter-pinter maca Quran. Nggih? Terus saiki wis ora gundul gondrong. Mula nek kon mbok kaya Al-Qur'an guyu nang kono. Wong contone nggen kula niku kan niki kan minggu-minggu niki bojo kula niku geger karena bojo saya itu kan bendara PKK. Wah, sibuknya luar biasa. Nggih, laporan arisan gula. Niku kalau itu mbas gula itu entek 100 juta. Niku gur gula tok. Lah wong siji kok nganti sak kental. Ana sing 200 kilo. Ya Allah mi, blonjomu kuwi tenan. Oh ya lah kae sing mbok defulan kae nggawa jeneng 5 ngono kuwi. Nek mriki ngoten nggih. No. Terus Supermi itu entek 40 juta. Ndok. Padahal ndok niku wis tak eleke lho, Mi, rasah urusan masalah ndok. Wong ayah ki lak wis ndendok dhewe. Oh. Kan kurang gede ya. Ya Allah, nek gede ya ndok banyak kono. Masya Allah delalah Bu. Angger ngitung dum-duman sing dum-duman saldo SHU kalih tabungan iku mesti kelong-kelong terus. Gesek Pak angger kene dilongke kene rumangsane wis dilanturke tekan kono kelong siji ngoten niku. Wah, akhire bingung to. Terus do nglumpuk tenggen kula. Wah niki mesti wonten tuyule. Oh ya wis. Nggih niki mboten curhat deh. Saya ding ya. Ya maksud kula ki Al-Qur'an ki jangan hanya untuk itu ngoten lho. Terus akhirnya kula kei amalan nggih Bu ngeten mawon ring kesedios. Pokoke mengke duwite niki sesuk sadurunge didomke, pokoke anu sik dibocoke ayat kursi ping 3. Ping 3. Tetep kelong, ilang. Ya wis ping 7 nganti ping 11 tetep ilang. Wah, akhirnya niku leres Pak. Niki ngeten Budhe, niki gandeng ilang terus niku sayektosipun boten tuyul ingkang nolong. Lah niki pun ngangge ayat kursi boten mandi sakniki ayate dilangi mawon. Nggih. Niku diturai kursine mawon. Niki ketoke sing nyolong bojone jenengan. Lah pun monggo niki kursine ajeng jenengan kapake ya. Artinya apa Ibu? Quran jangan hanya sebagai simbol-simbol seperti itu, tapi apa? Satu, belajar membaca Al-Qur'an. Mriki enten TPA? Enten Pak? TPA ini bayar mboten? Perasaanku sampe ora penak. Aja-aja awake dhewe ya los-losan cah. Bayar nggih Bu nggih. Sakniki TPA niku bayar mesake guru-gurune Bu. Biar guru-gurunya semangat ngoten nggih. Alah TPA kok komersil kaya apa wae lho. Monggo lah jenengan khusus Quran iki ampun menyelepekkan nggih. Menyepelekan Al-Qur'an jenengan sok nek nganti mati Bu. Ora butuh bondo-bondone anakmu, ora butuh derajat pangkate anakmu. Nek nganti ketekan ana wong mati, ana sing diundang wong kederajatan kepangkatan, wes sing mbok undang santri. Kono apa? Lah, ning nek anakmu dhewe pinter Quran, wong liya niku lak mur dijaluki tulung. Sing utama niku anak putune jenengan Bapak Ibu. Mula bekali anak putumu. Karena apa Bapak Ibu? Saya di mana-mana pesan, kelak di akhir hidup kita termasuk kula, jenengan sedaya niki pun sepuh-sepuh, jangan terlalu berharap ketika nanti di akhir hidup kita, di masa-masa tua kita, anak-anak dedo iso mudeng karo wong tua.
mereka akan disibukkan dengan urusan mereka sendiri. Mereka akan disibukkan dengan urusan istri dan anak-anak mereka. Betul? Mulai persiapkan diri kita sejak kecil, ajari ngaji sik. Ngono lho, aja nganti akeh wong tuwa ning konone ning burine gelok. Di senja-senja waktu hidupnya penuh dengan kesepian. Anaknya di balkon mulai ora mulai. Betul? Sibuk dengan pekerjaannya, sibuk dengan urusannya. Bareng itu kabar mboke mati lagi kroso. Aja dikubur sik. Aku pengen nerusi mbok. Lah aku iki gek ngido ngopo? Jangan kau siksa orang tuamu. Jangan kau siksa orang tuamu terlalu lama menunggu kedatanganmu. Karena kerinduan terhadap anak-anaknya. Apa mulihmu dadak ngenteni krungu kabar mbokmu wis mati. Ruwana. Iki nek ramu balik kabar rawani lho ngomong ngene iki. Mula ya larang deh. Masuk nggih Bu nggih? Apakah kita akan seperti itu Ibu? Gur kowe iso crita anakku ning kono dadi polisi. Wonge ngulati aku uji. Ono sing cerita kono anakku dadi ngene, lak ning kono. Ning apa ndadekke atine wong tua ayem? Oh, bukan Bapak. Gen aku wis mudeng Mas wong Mas. Ubluke ireng madhep ngetan cerak cagak. Masuk nggih Bu nggih? Nanti lain kali kita bahas bersama. Ini waktunya enggak nyandak, harus kita selesaikan. Harus kita stop. Setengah rolas soalnya. Nonton nggih Bu nggih mengke dipun. Lah awet mau panitiane ora bereaksi blas. Nah iya nek kula iki jam 2 lah tapi wis disinggung awet mau panitiane ya gur meneng ae tokno. Ora kok piye ngono ki ya ora blas kok. Dadi memang panitiane danane mepet iki berarti. Bon, belajar membaca Al-Quran. Yang kedua, rajin membaca Al-Quran. Ngaten nggih? Yang ketiga, memahami maknanya. Nggih, tombo ati ku ana 5 perkarane. Nomor 1 maca Quran sak maknane. Nomor 4, apa sing dadi dawuh Quran lakonono. Sing dadi larangane tinggalke. Ana dawuh poso, poso. Ana dawuh salat, salat. Ngaten nggih? Ana dawuh sedekah, sedekah. Masuk. Yang nomor 5, mendakwahkan. Aku ra iso Mas nyengkuyung onone TPA. Cah nom-nom gen dos regep TPA disupport nyon yuk nggo genti tuku pulsa, mereka semangat. Aja mun mbok tok ketok. TPA niku anggar gratis, Pak. Ciri-cirine. Jam 5 gurune mesti rung teko dolanan mik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggilan kepada teman-teman. Niku mesti TPA-ne gratisan. Yakin. Anak-anak dodolan ana semunggah mimbar, nutuki bedhug. Nggih, nggih. Pun ngaten mawon Bapak Ibu, ada kurang lebihnya mohon maaf, mau ndak mau harus dipungkasi karena memang